ilahi ngawek namastuhu parnamasidan mastu silat meriwan jagat karono siran tondo kawesisaning bisono sono sinawong langen wilopo estu masil santu lampeng budo jinantur tutur katulo tetelo-telo tulat meripal ing korsi winursit kawupomo paramen storogyo tumyeng jaman purwo winardi tameloto mangko teka wasrane gubito mangyun pelambang matumpo tumpo panggung panggunggung sang murweng koto nenggi kang winurweng gubito kang kaiko adi dosa purwo Eko wilangan sawiji adilin wih dosa wilangan 10 purwarani kawitan senadyan ngupaya praja 1000 tananto sadosa 100 tangaturaken kekalih tetelo kang kinarya pambukaning Cinarta mung sajuga ing kraton Ngastina ya negara Gajah Kaya kraton Liman Benawi ingkang wis kaluka yen to kraton iku Panjang Punjung Pasir Wukir Loh Jinawi Gemaripah Tata Karta Raharja Panjang dawa Punjung wis ngarani dhuwur upama ta cinengkala sepira dawaning kraton lan dhuwure negari ingkang sanyatane mung dawa kuncarane dhuwur wibawani dawa jajane dhuwur kawekasane bebasan padhang obore dhuwur kukuse pasir samudra wukir werdining gunung tata rakiting kraton mengkraken pagunungan ngananaken wana tin pasabinan ngringaken Benawi saha Pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng senadyan to kathah titeng dewata kang sinangga marang pertiwi kasungan dening akasa kapit ing samudra Ewa semutan wenten kang padha marang kraton Ngastina kathah kawula kang samyanggana raras ingat sing wis kacarita yen to wewengkon ing kraton Ngastina ketingal Loh Jinawi Loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa kang tinancepaken tuwuh ijo riyu-riyu Jinawi merakang sarwa tinuku amarga saka prigring para kawula kang sami amongtani bisa manani murah boga kelawan sandang saengga dadi tepa tuladaning para ratu pin kawula manca negari Werjini gemalang kuning para sudagar layar porang kudu rinten pantoro dalah bedatan rinten kedati tangsal mintir saking wewengkon ing kraton Ngastina nganti dumugi manca negari saengga bisa sambung dedagangan marang para kawula manca negara Ewa semenutan wenten sambi kala ing margi ketingal anglur selur yen to kacarita pindha ilining tirta
Ari panyandra para kawula kang sami mapan wonten wewengkoning kraton ing Astina. Kawistara jejel hapepet aducuke tepung taritis. Senadyan to papan ingkang miyardi nilu ketingal rumpak wis kokeng para kawula nganti trep katon jejel uyel-uyelan. Ewa surutan wenten para kawula kang rumangsa kacingkrangan gesang mracenan kalamunta ing bumi kraton Ngastina papan buga kelawan sandang. Nganti kathah para kawula manca negari kang samya nderek suwita wonten wewengkoning kraton Ngastina. Senadyan to pambukane katon Papa Sudra mulam ndara satwa bisa mulya teman jati kateman mulya gesang tata titi tentrem ayem-ayem. Karto katondo para kawula kang remen nguraja kaya maesel bukambangan ayam kuda mindo sak pinunggalane. Tan wenten kang cincangen sambuya ana kang kinandhang yen to rina samya tata gelaring pangunan yen to wengi wangsul wonten papanira dewi-dewi. Ketingal nggenya sewang-sewangan prandini kalis ing Durjana tebih dhateng Paramuka. Awit senajan to kathah kawulane nanging tan wenten kang remen tumindak seseng lan pasulayan. Antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja. Kathah satru sekti manca negari ingkang samya mundur langgang colong playu ajrih marang kekuataning para kawula ing kraton Ngastina. Saengga ngundhangaken yen to kraton iku satru ngormati jalma keplayu. Gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati. Ingkang kinarep tuladha kepilami bareng ngungkuli kraton jungkal kapisahan plak kami dara luntak ludira sirna margalayu. Lakuning mega piniak berat katon mangemper senadyan to mandra kang ada manglum trak samya tumiyung. Awit kokeng para kawula nganti trep katon jejel uyel-uyelan. Ewa semono senadyan to kathah kawula nanging persasat amresudi marang ciptaing Narendra. Nganti ratu manca negari bebasan raja maharaja ratu maharatu. Samya iring marang kekuataning para kawula satemat teluk tanpa krana ginebaging Pancakara. Amarga angudi marang sawape kang ketinggal negara Ngastina. Kawit kala semono kraton Ngastina iku pujanggane pendhita kang gentur tapane swargi begawan Palasara kang wis lenggah ing jaman kelanggengan. Dewa semono kathah para kawula dal malit langkung-langkung ing wonten ing plosok pradusuran kang persasat angalembana rinten pantara dalu. Ngibaratna puspita kang angganda arum. Pinunggil semanten candraning kraton ing Astra Lenggih ingkang wis lenggah wonten ing dampar kencana. Iku warnanira Nalendra Ngastina yen to kacarita dasa namaning ratu. Dasa wilangan 10 nama werdi kasih. Wenang dene cap ingkang sinuwun jejul Prabu Duryudana. Ya Prabu Kurupati Gendari Suta, ya Prabu Dastratmaja, ya Prabu Tri Pamangsah.
Prabu Jaka Pitana kang wis kaluka. Ratu ing Berbanda Bandung Centana. Rikala semana lenggah wonten dampar kencana lemek kasur babut pramodani pinalipit Renda Cinawi. Ngagem tirta jebat patwi sinaran Gandawida. Amri arum gandanira dumuging pagelaran Jawi. Yen to kacarita ka Prabu Dalem ingkang sinul ngagemak kutha Kencana Jamang Masung Suntiga. Kinancing Garuda Martiwa Garuda Mungkara sang-sangan naga marang sang utatasih naga Prabangkara. Sumping suring pati uncen-uncen tiba jaja ulur Nagaraja gelang kelabakang sarabebing lan atas kuwara. Kampo Cinepong Rinenda Cinawi. Uncal Mas Kinepeng Sinjang Barung Binabar Badong Giwang Kara Lancingan Cindi Puspita. Nganggar pusaka dung Kanjeng Kyai Tundung Yawa. Deder tiap-tiap tunggu nunggak seni mendak moto kitiran gonjo dina benaben manis. Waranga ladang kayu timokan dan kumalu tretes barian sinawang sangking mandro pating galebyar pating slorot. Menggerakkan Paradi Bedaya Srimpi Manggung Ceti Pepingitan Joko Paloro-loro. Iki sami ngampil upatraning pasawanan banyak dalang sawenggali warda warikolar badak kendi kencana katumas. Candrané lir widodaringe Jawantah. Lenggah dalem ingkang sinuning ning pindha Jaladrining Kadyarga. Mulat marang para abdi ingkang wis samya tinangkiling pasawanan senadyan to kathah para wadyabala. Tan wenten kang kepareng ayun kedawi kang abdi sanindya mantri muka pangarsa kang uga masih kang paman pribadi. Peparat Rekyana Patih Sengkuni ya Raden Trigantal Pati Harya Soman. Senajan to wis pupuk ampas Jambulwana. Ewa semono minangka orang karinata yati kalento bangkit pangaturing praja mumpuni tumrap olah kridaning kaprajan. Pasibanur ketingal andekku mari kelungalaken dodo nganglungaken jangga muka yayah konjem bantala. Pocapo kang kepanal gajajar wonten singgil Binaturata tedhak dalem ingkang sinuwun Narendra Mandura. Prabu Baladewa. Ya Raden Kakrasana. Tedhak dalem ingkang sinuwun Sigra. Den acarane kanthi kapang jroning penggalih. Kinurmatan lenggah jajar wonten inggil Binaturata. Angananaken marang lenggah nuju Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Durna.
ya Raden Kumbayana. Ingkang wis kaluka limpat ing pambudi winasis pangulang rasa mumpuni banta sing kawruh. Kadheraken ingkang putra Toya Tinala Raden Iswatama. Apa dene para kadang Kurawa tuwin para bidang Narapraja nayaka tumenggung mantri Bupati Wadara Penewu Demak murah bekel sak pinunggalane. Blabar pindha jaldri sirep tan wenten kang samya Sabawa. Ora ning waringin mbayang Bamaruta datal lumampah sigeg ingkang wonten pasiban nenggih wong agung ing Astina. Ingkang wis kepareng wis medya medhar sabda kang kinartandha tengarane songsong gilap kabaya minggah tinggil binaturta. Kageting para kadang pinara praja ing pasiban ngangsek padha sanika wis tanggap ing sasmita. Swara kang ketingal urip kumyang gumuruh candrane. Kaya negara klebon pamuk kanca dadi kanca ndodhong maju sareng